ora? Enggak ro. Lah awakmu iki nek ngomong apa aku ora ngrungokne. Awakmu nek aku kademen nek kaya ngene rasane iki engko mulih ora ngombe antangin papat aku kok. Ya aja mbok kaya ngene lho. Aku gumun wong-wong ora adem blas aku lho kabis. Lho, awak dhewe iki wis kulino ning kene. Perjalanan mau ning kene. Teko omah mara rene, perjalanan sepanjang perjalanan perkebunan tok. Ngene iki wis penak dadi wong kene, apa-apa njipuk dhewe. Contone arep ngesop njipuk dhewe. Tomate dhewe. Pengen mangan apa? Stroberine dhewe. iwak pitik Iwak pitike dhewe, sapine dhewe, ndoke dhewe. Ya enak le. Ancene enak ndoke dhewe locok mletrek-mletrek. Maksudnya ndok pitike dhewe iki lho. Ya kowe ngomong ndok pitike dhewe ora terus ndoke dhewe. Aku gumun Pak tapi ning kene. Sepanjang perjalanan kiwa tengen kol. Tengen wortel, kentang. Terus